Where did you? Anything you want.
Lu iki ora cocok karo anune, karo atimu. Sekedap, Bos. Nah apa? Niki mbok bilih sekecane sing ajeng. Oh penonton. Nggih, sing mriki lenggah mawon Mas, mbake lenggah mawon. Nggih, sing ajeng lenggah sing wangsul sing dingin mawon wangsul sing mbok Langsung Lho nek iki nonton tak budaya. Sing arep penonton iki lungguh, sing mburi ngadeg panjake ya do ngadeg. Napa ya kok ngadeg. Wong iki ngomong ki, nah ngomong ki kudune sak mestine biyen kangen. Udah cel, aku udah capek. Aku juga capek, aku ngos-ngosan. Ngomong iki sing karo batinmu lho. Lah napa, Bos? Wes kan ya tak kamu joget. Lah nek kendang ora kendang dijogeti ya apa emane Nah, Mas. sidune nek pancen wareh ora usah dijogeti nek kudu turu. Ngono. Apa enak kendang ngene dhewe turu ya kebacut ya, Bos. Ora apa-apa wong gemi kok. Wong niki teng daleme Sapa? Bapak Rum apa oh, Rum Cafe. Awore sabamu kuwi kaya. Tak kotak rumahnya Wonten dalemipun Bapak Rumadi kalian Ibu In Setiawati. Lah iki Ibu In ta? Iki bakal Lombok iki ta? Lombok sing ijo basan abang terus akhire melorot regane. Saiki ganti tomat. Lah ya tomate bosok ngono ngene kok. Aku paham lah iki. Menganukan lho. apa ini tadi? Menemplek. Menggatokkan utawa bahasa Indonesiamu lho. ini lho Bang mengindilkan apa ya? Lah mengelekkan. Kayak mengelek. Menikahkan Mbak Linda Pradana kebidanan kalian Mas Renata Adi Saputra sarjana hukum. Lah, iki mantenan to, Bos. Iya. Teng daleme Bapak Rumadi. Pak Rumadi iki nek ndeleng undangane panjane rasuk agama Kristen. Leres, Bos. Nah, dadi saorane didongake muga-muga tansah mangke bagya mulya atut runtut rerundungan nganti kane kakek-kakek Kaya mini lan mie goreng. Lah mie goreng apa mintuno pawongane Pak Rumadi ora pawongane Pak Rumadi. Walah, wonge gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur, Bos. Putih terus gedhe dhuwur. Mlakune telur. Lagi wis metu urung harus kapan dalem gitu. Sampun, Bos, Pak Rumadi gedhe dhuwur, labuhe rada endhek. Pak Rumadi ki kuru tuh Lah gede. iya, Mas. Kuwi mau lak ra nggawa sandal jinjit lho ra nang mburi ibuke mau. Lah terus Sandal gigi yo. Mati yo. Sandal jinjite ning ngarep dadi koyo jenak. Lah ora kaya bojomu ya apik buing to. Bojomu le akal-akal dadi artis sing sitok sandal jepit sing sitok sandal jinjit. Ya ora masalah no, saya nglakune mening lho goblokmu lho. Iki Bos
Kula pun ngertos lho griyane wingking mriki lho. Lah kula sering mriki lho. Lho, ning Pak Permadi Ora. dan ini siapa? Ya kira tonggo-tonggo Gotong-gotong. Kowe nek ngomong kalem to, kalem. Boleh terus Kalem alon, alon. Apa Mas? Tonggo-tonggo. Tenggalanipun gotong-gotong. Tonggo-tonggo, Bos. Pok apa enggo iki? Lho, kok pek nggo ki maksudnya? Alah cedak lho. Oleh tanggane iki. Kene musuh kono. Tunggal gedeng iki, Bos. Iki tenan. Ya iki cedak iki lho. Ngene iki penal apel lho, Tek. Ora ngetene bensin Pak Beda okel wis teko. Ya nek mantune lewat omah. Yen jamane Pak Rumati kare Bu Im mah kurang gede. Oh, gandeng gede. Padha gandenge, Bos. Kuwi ganti pepane gede kaya wis meteng lho. Ini jenenge asam di gunung, garam di laut, jodoh tante mau kinoyo. Lah. Kacang ora ninggale kulite. Kacang ora ninggalan. Lanjaran sapa jajan lah kan. Lanjarane kacang iku lho. Lah gen aku ora nek lanjaran gen aku langsung taleni rumput Jepang enggak masa. Kuwi jenenge kacang koclok. Lah iya ngerti kacang klocok lho mbok rungokne. Masa. Iki ning kene iki wis genah, Bos. Kok nekane awake dhewe butuhe iki mantenan awake dhewe rasah buyut ngomongne bab perkara manten naga dina iki lho, Bos. Iki Masyaallah Gusti. Kowe kok ngomongin naga dina bareng. lah ya paham to Bos Banyuwangi apa. Kowe ngerti pernagaan? Aku ki apa lho sik Nagasari. Iki naga seksa. Piye? Kok Nagasari lho kok dina lho. Lah wong duwe gawe larane Nagasari lah dicacat to sampe mbane. Oh, ya nek gunane ya. Gunane enek onde-onde. Onde-onde sing napa jenengan onde-onde? Onde-onde jerone biasa apa kacang ijo. Kacang. Cor-coran. Tos ya. Kowe berarti untukmu melur pisan. Lah boten percaya jenengan iku sing cor-coran. Cedhek ning toilet onde-onde isine mercon. Nah, niku Bos. Niki wis genah manten. Manten siji, manten loro didongakne dadi atut runtut aja nganti perpisahan yang ada di dalam rumah tangga. Ya, apa maneh Mas, sapa iki Mas Renata. Mas Renata iki sarjana hukum, ngerti hukum. Jangan sampai kekerasan dalam rumah tangga. Lah, penting kuwi. penting sebab awake dhewe lek ana kekerasan dalam rumah tangga ora kepenak karo wong liya, contone tangga-tanggane, contone bapak ibuke stres mikirne kaya ngono kuwi. Tukaran ya tukaran iki aja nganti rungu tanggane. Carane lak tukaran berak rungu tanggane ku ning jero sentong utawa tukaran ki ayo. Oh, aja tukaran. Ayo. Tukaran semi. Itu semi nih lho. Iki ndobrokne ben sing gurih kuwi delok-delok. Kapok. Yummy. Jadi maksudnya tukaran itu aja nanti belum toko. Jadi aku bisa nyimpen mati. Mati niku. Lah carane tukaran ora krungu tangga piye? Ya aja anu ning jero sentong. Tukaran apa pengen roh krungu tangga, kuwi lak tukaran nanggap son. Alah. Iya tukaran ning biater goblokmu lho kok. Tegese nek rungu tangga napa malih niki jaman medsos. Tak ngoten to. Niku tukaran dumbar ning medsos, dumbar ning kene iku. Bocah saiki iki ngono kuwi, Bos. Cacah saiki ape pacaran dikene medsos, bahasa wis putus merongos iki biasa dilakoni bocah saiki. Tak ngomongi to, ngono ki rasa dumbar-umbar kuwi jenenge wadi. Wadine wong lanang, wadine wong wedok aja diumbar. Nek perlu ning omahe, celukno percil langsung. Langsung ngono, Bos. Langsung ngono. Maksudnya lah ditekone aku kita omongi tak tuturi. Wong lak pacaran ki rasa dumbar-umbar ning medsos. Itu tidak baik. Membina rumah tangga yang baik dan benar itu ojo bingung-bingung, ojo angel-angel lakonono iki lho. Apa kuwi? Lah driji mundek-mundek kuwi apa kuwi kok enek. Tegese enek jentik, enek manis, enek panungkul, jenenge lah iki enek artine dhewe. Artine enek dhewe lho, Bos. Apa iku ndek calon Jentik ora beres dulu. Aduh, ora apa lho jentik. Kudu iso ngotak-ngutik. Lah barange wong lanang. Kuwi kok weri lho. Pikiranmu negatif iki. Jangkrik lan iki. Ya ngono. Lho piye tak aja
ya pasti masa ngutik-ngutik bareng wong lanang kowe aja yayan lho. Darange wong lanang iki kesenengane wong lanang. Oh. Umpama isu, kuwi jangane jangan apa tahu. Aja jangan tahu tok, sore ya jangan tempe. Ben wong lanang iki ora bosen. Oh, aku ora karena kuntet dadi jangan tahu ngono nek muda kurang ngiro itu ngene iki nah. nah, iya. Jenenge iki lho. Dijamin lho saka ngutak-ngutik kesenengane wong lanang. Wong lanang amrih iso kerasane ngomong. Mutak-mutik iki carane ben ora mandek. Lah, ben ora bosen. Lah, Jenenge apa jentik? Mari ngono, manis. wong lanang teko megawe senyum sing manis. Oh, Kok dene bojoku Sil. Lah aku teko mesti senyum. iya. Lihat ngene. Kenapa? Ayo. Ya kok senyum untung dhuwur tok. Iya. Bojoku merongos. Ora, lah merongos ora Senyum jeneng. sing manis wong lanang iki ben kerasa. Iya. Lho. Jadi senyum sing manis lah sing wong lanang iki Aku teko. teko kesel dikek senyuman ki manis. Iya. Ibadah termasuk ibadah. Iya. Nah manis terus iki tenang iki. Panunggul. Panunggul. Unggulno keluargane, unggulno wong lanang, aja nganti duwe permasalahan di umbar-umbar rono-rono. Berarti ini Tunggul nih. Lha iya tunggul. lah iya. Pancen kuwi ngene-ngene elek kowe. Elek ini. Pikiranmu nek gade. Ora mbok sumpah to. Kuwi mesti pikiranmu kok karo wajahmu kuwi ngenes. Ora aku mau ngene iki kaya diuti-uti lho. Lah udah aku cuma kene-kene iki. Lah kok uti-uti ngene iki lho kok elek. Aku Loro ini loro. Iki pinuting dudino duduhno. Mas iku sing bener, iki sing salah. Contone lah sing bener ki apa nek? Iki sing bener ayo padha ibadah, sing muslim ayo padha ning masjid, Nah. sing Kristen ayo padha ning gereja. Iya. Lah sing elek. Sing elek Mas, kuwi minum-minuman keras dilarang karo pemerintah, dilarang karo agama, apa maneh narkoba. Oh. Lah narkoba ki apa? Narik kolore bapak. Nah, Kok apa? Piye to? Narkoba ki sirikane agama lan ane negara. Itu sing bener kae lho Mas panganan lho pukise kae lho enak, akume kae enak. Nah sing elek lho Mas aja dibathoke telek lencung. Jadi contohnya paman duding ini dari duding sing apik lho kopi ombenen. Ini tak karmu ini duding lah. Oh, alah kopi. Iki dibok aja dipangan. Nah iki ngene, tes Mas iki lho. Apa? Kopok. Namanya apa ini rumah tangga. Kopok seraten ngono lho. Ora oleh ki barang elek. Barang elek ngono lho, kene panggonane. Iya, Jempolno keluargane ibu bapakmu marang tuamu ki padha ae aja dianggep wong marang tua ki wong liya. Ibu ya ibu, bapak ya bapak. Padha wae. Padha wae sebab apa? Marang tua ki lho, Sil. Ngingone anake mulai cilik sampai gede. Nah, wong lanang iki luwih apik ki ibu di sini aja wong wedok sih. Lah paribasane Piye to, Dek? duwe penghasilan 100, ibu dhisik mau Bu, niki Bu, ki wong wedok. Wong wedok ya kudu ikhlas apa-apa. Suami itu sebagai pemimpin Rumah tangga. Istri itu sebagai apa namanya sebenarnya istana tempat ridho ilahi. Iya istri. Tak kira mau tak umpama dadak ning kantor. Aku ki ngomong kuntet iki lho Bos, lah aku lek beda no. Bedane piye? Lah kuntet iki kedawan lho iki Mas aku. Kedawan. Iku lho jentik. Jentik larang iki, larang Iku iki. dadak nuding jempol, panjem ngompol. Lah aku Dengarmu piye? lah aku wong lanang karo wedok iku bisa dadi cendol dawet. Cendol cukup nganggo cendol dawet wis dadi Cendol pitutur wis dawet omah. wis dadi pituture wong omah-omah. Dadi lho cekak tapi cetok. Ora usah limo apa kakean iki. Cendol dawet. Cendol tadi sih. Cendol iki tegese manten lanang, dawet manten wedok. Maksudnya? Tegese wong lanang ki ora oleh ngece karo wong wedok. Contone, pamane wong wedok ki pas umbah-umbah, kapok wis saiki dadi babuku, ngene ndak. Ora oleh ngece karo wong wedok. Iki tanggung jawab ya gede. Gede tenan. Ndol. Dol. Wong lanang ki aja nganti golek liyan. Ora gondol. Ndol kuwi mau. Gondol utawa ngondol itu tidak boleh. Cukup golek ngono lho. Lah kok ora genah. Rumah aku cendol. Cukup sepisan. Dol ki ora oleh
ngono angkuwi. Oh iya. Ngono. Roh aku mah. Gak boleh. Ya. Cukup sitok ning omah tok ya kuwi bocahe. Oleh mulakmu milih ya kuwi ya anune ngono amu tok. Iya ya sepisan ya. Nek awakmu ping pira? Aku loro nek aku nyantai ya. Luas kok. Dawet iki lho wedok. Dawet ki wedok. Aku ya dawet. Dawet dene tak dawet ki dak. Dodone kudu iso. Lagi dadah. Dadak. Dadane wong wedok kudu iso tegak, Bos. Tegak. Masuk jembar. Lah, iki lho, Mas. Tegak iki. Ini lho. Dadi dodone wong wedok kudu ngelak wong lanang teko. Iya. Wis marang-marang wong lanang. Oh iya. Ya ini ngono. Dadi pituture ning ngono kuwi. Pituture manten ning ngono. Malah wis digawe-gawe bos dengan dadi duwe kok. Iki lho Mas wekmu. Iki lho Mas wekmu. Ora ning ngono. Mas, iki lho aku sing cantik dhewe. Aja nganti kowe ngeliya iki ngono lho Mas. Aja nganti kowe ngeliya. Ini masih liya ora apa-apa. Ning aja nganti kecantol karo wong liya. Iki lho awakmu. Iki perlu kan macahe wong wedok perlu. Iya ya dawet. Ane nek wong cilik kaya kowe ngene-ngene pantes ae. Nek kaya sundul wis ngene-ngene. Alah ya ceklek boyoke lho sing gede. Utek kaya boyo. Kuat ki aja nganti ruwet. Oh ngono. Dadi wong wedok ki aja nganti ngruwet-ngruweti wong lanang. Oh, nek wong lanang gawe. Ngono lho Bos. Wong lanang nyambut gawe aja dirubah. Ya didongakne. Didongake. Wong lanang nyambut gawe didongakne sentanan iso duwe mulih nggawa apa ki duwe penghasilan sing barokah. Ngono Bos. Aku iki tenang. Aku nggae cendol dawet sing pertama langsung Bos. Piye? Pegatan lho sama. Bebe aku lho sego goreng ya kan. Kowe jenenge tutur ning ora iso sing ngecakne sing ngomong. Ora iso ngecakne. Lah kula niku apa ngecakne pripun? Lah kula kuwi roh cah wedok ayu lan ora wae lho. Saiki wis ora nek apa-apa Karena bedane. Umpama ro iki. Ora iso bedake ayu karo masalah mbok toh iki paribasan iki kek ana ning omah, iki kek ana ning omah, iki kek ana ning omah, iki kek ana ning omah. Iki kek ana ning omah iki pendet loro iki. nek apa ketemu. Lah iki kabeh ning omah kok cukup kamarku wong budi gedhi sing kae. Lah kowe bojo lemu ngene iki seneng no. Seneng apa? Lah kok ora mangan seminggu tetep lemu. Iya lah Rahman, lah ngowos. Iki bos 1 2 3 4 5 iki bos. Heeh. Lah iki kok bocahe didelok ke sarang teko kadoane tak delok ya. Lah iki Sawang batu-batukane. batukane rada lincip. Lincip. Iki bocahe pemikir. Orang mikir ya edan Sil. Maksudnya orang mikir ya gendeng nih. Kok kabeh mikir kan? Orang maksudnya mikir masa depan ki luwih cepet lho, Bos. Kok dhewe mikir-mikir kok. Nah, bocah wedok koyo lincip. Mergo batuke lincip. Lincip. Lah sing nomor loro. Bathuke rada endhet, irunge rada gedhi. Nah, bolongane opo? Bolongane ombo. Bongkok seminde. Iki tunggal kuwi aku kuwi. Irungmu dhewe. Aku ora ngomong nek kuwi aku ngomong iki ae. Bocah lah apa ki bocah ora apa bathuke rada endhet. Mari ngono ki irunge rada ombo. Kuwi bocah ki jane romantis. Heeh. Tapi gampang nesuan. Lah pengen roh nesune. Pengen roh. Kendak-kendak sing nesuan. Ojo kabeh kan wong ngene. Sing iki. Lah iki Oke. bocah lah rambute niku kae. Nek jambule kulo-kulo. Jambule akeh rek. Kita diteno. Mesti cerewet. Banter Omong. Sing ngene iki. Kowe paribasan pokoknya kowe kei dhuwit. Umane iki bojone iki aku iki dadi iki. Kowe dadi bojone. Kayakno dhuwit 5.000 sedina. Aku wong lanang. Heeh. Dek, masmu teko, Dek. Ah, dhuwit ndi? Iki nek 5.000. Piye nyambut gawe kok ana wong 5.000 tekan terus ono mulai barang nyapa. Tapi duitnya ditambah. Ditambani. Wong lanang teko nih. Aku teko, Dek. Iki duit 50, Dek. Ya yo 50 ya meneh iki piye rong dina mbok 3 tahun pisan ora usah mulih. Ora enek trimone. Ora enak trimone Teko meneh seminggu, Dek. Iki duitnya 500. Loh, lah yo ngono to, Dek. Mas cuma saya ngono iki yang rada penakan saya Biar nang waduk ngono tak bacot. ora lagi ora ngono kuwi ana temen jane ora ngono. Tapi modele koyo ngono
kuwi, Bos. Oh, Lah iki condro mergo bathuk. Lah kuwi. iki bocah kok meneng terus necur ae, Bos. Iki apa? Kuwi katurandane piye? Piye maksudnya apa? Dadi bocah kok meneng terus deglek iki. Ya, Cucu. Kecucu ae. Titenan mesti sidang ngantuk. oke hati titen iki jenenge mboten titen. Delok lambene. Lambene iki senengane. Iki aku tahu loh, kula ro piyambak. Apa kuwi? Senengane es krim. Bocah senengane es krim iki, bocah senengane seger-segeran, Bos. Heeh. Dadi bocah ngene iki fresh, pengine mikir fresh. Lho pikirane enjoy. Enjoy, ora usah digawe mikir neko-neko. Ora usah digawe mikir sapa-sapa sing penting awake dhewe enjoy. Enek tanggapan ya budal. Ora enek ya tetep budal. Lah ning ndi? Ayo ngamen kok. Ora enek tanggapan menang di rumah, Bos. Jalan-jalan ning alun-alun. Ya, Kecut. Ya delok kecut. Nah, lha iki. Kae. Iki dia. Ya, menang dong. Kayak gini terus. Sedakep. Degleke nene munggah. Ciri-cirine wong wedok sing piye? Iki mesti mikir besok piye Pak Cip iki tenang apa ora. Ngarep Sesuatu sing kaya-kaya. Lah, Angel digayuh. sing ora mungkin. Dadi apa ora jeneng dendret iki. Ngono kuwi, Bos. Aku iki kok Kowe kaya titis to, Jen. Titis. Kowe kapan nek dadi ahli nujum? yo ndadaki yes. 2 jam iki lah. Oh, ngono. Lah kae Sing iki. Heeh. Lah lek iki ora kena diomong, Bos. Piye ciri-ciri Ora kena diwasi. Ora kena diwasi. Berarti apa? wajahe? Ora kena bos wong kibek panganan tok. Itu wajahe sing Pikirane iki pokoke meneng ngowo karo mangan. ngono. Lah kok mau dirapi entek-enteki apa? Alah wis pokoke tak drejak lah koyo ngono. Lah apa Kabeh mlebu. alah mlebu bes langsung mendek. Kowe teko Pak Pre, mangan endi, Pak? Kadang mlebu kendaraan ya sing kowe nek mangan ning nggo warung ora mrene ngono. Wes pikirane ngono kuwi. Sampeyan jak ning Malang teko ning mangan ning dalan lho ping 4. Blitar Malang 2 jam ping 4. Iki lah ya budine kaya kulkas ya. Lah kok mlebu jerone kulkas. Iki lho, paribasan turu. Lah mone turu. Pamane turu kene tek to. Mbok buka, aku bukan turu. Mangan endi? Langsung tandak lah. Jadi tiada kegiatan lain kecuali Makan. makanan. Ngono lho, Bos. kae sing Ora kena busedur. tunggal. Oh, Tunggal nek iki kalem ya. Kalem. Mangane ndi? Lah kalem, tapi yo mau mangan tok, Bos. Oh, tapi ra didum-dum ning kantor. Ora. Dipangan dhewe. Dipangan dhewe. Lah aku lak wis bosok dikene kancane. Oh, kuwi berarti bener. Kula niku kertas gelan juga boleh mampir ada Ya diku adikku mangaku. Ini kan ini terasa lewis gede piye? Jadi. bocah lah nih kan merah lho betul. Lah ini lek sok lewis gede piye? Apa dadi gede kok cilik terus rasa gede. Ini calonnya kok ya gede Pak. Calone gede ning kesuwen. Oh no. Ngono lho, Bos. Jadi iki gede kowe bongko ngono wis. Nyapa to kancane bongkok-bongkone kan. Lah yang manut iki sok lek calonnya gede. Gede takon nek. Tapi sing menangi gede iki ora. Yo menangi nemen lho. Lah lek ngono condronen. Lah niken iki bocahe meneng manis. Heeh. Cantik jelita. Duwe toto. Aku duwe anak ngene iki 5 wis mening, Bos. Lah meniki nggo ndi? Ora usah nyambut gawe kene aku merongos ning omah ora usah duwe. Iya iya. Wis iso tuku rokok. Alah paling mlebu togel sedina 5.000 mening. Iki ketrol. Umur sakmene iso bantu marang wong tuwa. Iki bocah apik, Bos. Iki berkarya. Nun sewu lho kok dile. Apa? Mik. Aku ora mung aku ora neko-neko, Bos. Aku miki tak duduk-duduk iki jajal sing dhisik sing tak tekonane jenenge tok ae. Jenenge. Nggih, jajal sing dhisik Ya sing. mau urut saka iki arah iki sih. Lho lah, nyandak mik kok ya ora ngene kok ya di ngene. Jenenge ya wis. Polos yang ngono kuwi. Ora tau ngono. Sesuk gini om bener om. Apa carane nyetel mik? Lah mau dirong ngene lah kok iso dicekel ndas. Jenenge wong wedok urung pengalaman wong wedok polos. Yo cekel gagange, cek tarik sret. Aja mbok enek. Carane yang apa? Jendret. Yo jebret gas. Maksudnya nek enek es krim ditek ini. Iya.
nyetrum kok dinyetrum bos aku iki. Jajal lunane. Nah. Pinter nongko. Iki lho, Dok. Langsung dituntut. Nah. Ada apa, Mas? Ngono lho. Ngono. Ngono lho maksudnya, Dok. Cek. Nah, Cek. Ada apa, Mas? Iki lho, Kat, iki genah iki diwarai gendeng iso iki. Manut ae lho. Iya manut to seplaki ya gendeng kok. Kowe iki apa-apa kok terus ngomong blocokke gimana kok gendeng sik. Coba didengar dhisik ya. Nggih, mboten apa-apa. Bapak none. Ya. Nggih. Sinambi kegojekan atur panglipur muga-muga tetep ndak lidak lan Mas Renata nggone bebrayan atau tuntut selawase. Amin, amin, amin. Iki ana nawangara. Nawangara. Kok atus iki arep ngopo? Lah sama kok gereng masa koyo gron Mas. Ora wong iki ngomong ini. Agak maju, Adik. Adik namanya siapa, Dek? Ara. Ara. Iya. Oh, Adik kepanjangan Arapati Genah itu ya. Iya. Arapati Genah. Ara, Adik Ara rumahnya di mana, Dek? Pendasari Sanangkulon Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Komplit. Kayak ono Pulau Jawa. Iya, Pulau Jawa. Komplit Blitar. Blitar bos iki, Bos. Wis kok ngerayu nang kata-kata iki. Lah nyapa dong jenenge percil biasa ta koyo ngono kuwi. Aja nganti karo konten to ya. Sayang Ara. Iya. Tangan kamu, Adik. Sekian lama aku tidak berjumpa denganmu. Kapan saiki jumpa? Bacok cengelmu. Iki kan disuwi lho. Rumah saku ada wong apene roman lho kok. Nek wong arep seneng kok terus. Apene seneng iki lho dilontangan cekel wis mending ngene iki dawake umur goblok. Sayang. Iya. Nek aku tak idoni ngono. Sapa ngidoni aku? Nek sampeyan aja ngono. Aja ngono lho. Bacok cengelmu. Apene ngono lho didoni kok. Arek-arek iki lho. Nek iso nek didoni gelem. Lho, aku dene kapan gelem mas kena sing kowontel lah. Nek lepek sak lepek ngono kan. Jajal. Kowontel soalnya cepok. Nek ngerayu sinden iso ora jajal. Bisa iki lho, Bos. Ngerayu sinden kok cepok lho. Enggak. Ayam Ara. Kok ayam arah. Kamu tahu enggak? Hatiku itu sangat lebar. Kenapa? Pak Rumadio, kok kula wedhus to saiki? Pak Rumadi. Ngono ki berarti kena tak kewet iki. Ora bakulan wedhus. Ora lilo. Pak Rumadi bakulan mbek. Iya. Kamu tahu soundesik Tahu. bulunya warnanya apa? Putih. Putih. Iya. Itu sebutir cintaku kepadamu sayang. Kamu tahu lautan? Tahu. Lautan itu luas apa enggak? Lah kok ora sikile melongkat rene. Hanya sikilmu apa pambune lho, kancane kok mambu batang ngono. Lah kok diambone ke ambone dhewe malah. Kamu ki mbok diumbang. Ngono. Lah kapanane tambah nah didol lah karo Caca. Saku. Ya aku pas cantenge ya kok. Ayo ben tak paske. Yo dirayu. Dicanteng. Ngono lho. Tak. Alah dirayu takong lah. Wis ora usah kata-kata. Weh. Saya tak reket biasane. Sayang. Ya ampun, gejlek. Kowe diklu apa bebek pas Kowe ndak mau. Aku mau ora usul. Lah apa ngidoni aku mau. Kowe nek lain awake diklu apa bebek. Iku. Nah, goblok ngene lho. Tangane lho karo ngene. Lho, aja nempel iki tak warai ben rada ngene. Rada diklu. Nah,
Dua bentangan karo duit 100 lebih. Lumayan. Penjajah melayu kaya ngopo kuwi tak tahu pinter ndi. Pinter jambu. Nek ora iso kabeh tak rayu gregetan. Ini cintaku padamu. Aminisen. Kekurun puniku denganmu. Lah mosok. Konten rupane kaya suarane penak. Konten rupane kaya mbak suarane penak. Betapa cintaku padamu. Iki. Tak becek. Betapa sayangku padamu. Bagaikan lintang dan rembulan. Iya tenan adon wong kowe ngono. Ibaratkan aku jadi kumbang, engkau jadi bunganya sayang. Nyapa? Bunga sobek ya, bunga. Iya iya. Demi cintaku padamu, ke gunung pun ikut denganmu. Menang bisa ora? Ora tetep aku menang lho. Sampai awal dhewe. Lah ya aku yang pinter. Entek lo. Adik, kamu mintanya lagu apa? Nanti AA yang ya. Mekrok. Adik mintanya tembang apa? Mohon maaf kalau saya boleh tahu. Satu aja, tembang yang satu aja, yang enak aja. Oke. Adik apa? Apa ya? Ayo bising-bising ke AA. Aku ya seneng sampean berapa. Enggak usah ngomong. Aku seneng ngomong. Oh iya ngerti. Iya, Pak. Mas Buta tuh ganteng kan. Mau dong di era. Lalu mau itu wae lho. Lagunya apa dong? Baca. Hanya ada satu di dalam singa bang apa? Salamu. Di dalam hatiku hanya ada satu. Di dalam atos. Oh iya. Dalam ingatanku pagi siang dan malam hati selalu terbayang wajahmu duhai pujaan ku seorang. Siji nemong riko mati iso Sing pek kowe. Piye kowe? separuh roko iki aku ora adus Ono tangis kelah Kamu jengkel kaya percil iki mau iki. Jengkel no, nang sangu kowe. Amanku kaya kenek kok jengkel. Ono tangis kelayung-layung tangis wong kang wedi mati. Ojo nyanyi kita. Aku kamu deh. Ini adane rasane. Iki sing enek hubungane iki kan pelayung-layung lho iki Mung. Nggih. Dadi terus kan iki dalam rangka pinanganten. Nggih. Pinanganten Pak Rumadi. Ora Pak Rum lho ya Pak Rum. Rumadi. Kuwi ngatur cawe dhewe ngatur tembangan yo aja nganti sing ora enek kaitane karo manten. Nggih. Digoleki sing enek hubungane karo manten. Nggih. Sing dirawuhi wong pirang-pirang. Contone napa? Contone Nggih. gubuk asmara. Napa to? Lah apa nek hubungane manten karo gubuk asmara iki lho. Perjalanan Kan tau moro gene wong ewoh ya kuwi. Dereng. Nek wong ewoh kan enek omahan cilik kan. Kayak gubuk ngono kae biasane. Heeh. Lah aku lek enek kotake cilik kan. Lek gubuk to gitu. Nggih, nggih. Kuwi gambar apa tak ngono. Gubuk. Lah iya. Oh iya wis lah manut. Cocok gubuk asmara bener ya. Nggih. niku jenenge gubuk Manut ae sing ijo iki.
Malu tae iki golek yang apa? Oh. Ora apa-apa aku. Iku di PVJ. Iya. Tambahan kedua ae. Tambahan kedua. Yang pertama tetep dirangkamke kaya biasa. Pertama langgam, sing kedua J. Nah. Si apa? Jaranan. Mumpung enek percil enek konten, iki upama arah iki nyiarne dhewe. Oke. Anak biasa aku. Ya si. Awakmu dadi WC lho, Bapak. Iya. Dia pengen pakai suara kanggo kowe. Aduh. Aduh. Awak ewo. Dadar. Bapak-bapak, ibu-ibu. Iya, mana berunya sana rapi apa? Hah? Kowe iki artinya untung-untungan iki apa iki? Bapak-bapak, ibu-ibu yang semuanya hadir di sini. Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu. Para ono ben iso man. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Ahai. Ini tenang iki bocah manut iki. Jenenge sing ben wae. Lagunya apa? Kalau enggak gubuk asmoro. Lagunya apa? Lagunya apa kalau nggak gubuk asmara? Kurang mat. Lagunya apa? Kalau ndak gubuk asmara. Lah iso karo mutah nduk dadi ulah marahi kaya apa kamu lu malah bukan mutah wong kecamatan. Lagunya gubuk asmara. Rada kenes lho. Lagunya gubuk asmara versi J ya, Cak. Presiden, kena jiki jandu. Cocok apa enggak? Ngono. Salsa apa enggak, Mak? Ayo. Lagunya gubuk asmara versi J ya, Cak. Cocok apa enggak? Ayo lu asik. Asik. Aku tidak cocok. Lho kayak banci. Gubuk asmara. Gubuk asmara gitu. Buka demung. Kena ya, Bos. Enak demungnya sing demung kaya gubuk kabeh mesti iso. Iya. Layak rupane kaya pring. Baru joget lakon-lakon lho malah kaya nyunggi capil. Bisa. Ya, Bro. Oh. Enak kaya ngene. Nah, lagi nek joget kan maju-maju rada maju kaya gubuk.
Tahu sih, dia tahu sih lah. Ya hokong. Biasanya hokong. Tahu sih hokong, paling semua hokong. Tahu sih lu kata cok. Oh, jangan kok.
coki-coki. Oh, kowe coki kok. Ceritanya coki-coki lho. Duwe, Pak. Duwe. Apa? Duwe, tok niku duwe. Apa kok ngerti duwe? Ngerti duwe lho. Saya sapa jaluk nang sapa. Iya. Terus toli. Oh, Jaluk duitnya sapa-sapa, jaluk sapa. Dan ganti omongnya bapak-bapak biasa aja. Nanti yo beda. Ora bener kok, ngomong kok kene lek ora duwe kuyuran kok ini. Pengenane kok laku kok penjara lho terus dolan rene. Ora kok malah surat kok gini Ora jadi. gini,